Nonton kayak gini. Tempatnya mobil ini. Kayak gini. Duduk. Lah iki semunggah no, kok bakir to. Unduh tawon. Sang wis go barang aku lek diami. Lah iya nek kok. Tangkepan Mbah Bandi. Tangkepan. Ayo nyadi, mari teh. Anggur anu yang jiklo. Tahan Mbah. Sapa sing ati-ati nggo sito? Weh, narek ta ilingi dhewe-dhewe? Iya no. Selerane dhewe-dhewe, Mas Mat. Yo. Nek tehi padha wae selerane, nek kopi kan dhewe-dhewe. Gang apa? Poli apa bal-balan? Dan di luar kukus Nggak ada yang kaya ngono itu kok ngendi kayak? Apa? Nah, ngurip dia ngari ceklik ngono kuwi. Oh, ngorene sinyal kok. Loh. Piunekne piye? Lah ramu nih toh? Wes pol. Kami tak geger kuwi wae ra apa-apa. Rampan. Tak kira rampan ngono. Arek kok mati men. Lawe apa mas? Lempe tahu kerupuk. Seger no? Tun. Ya.
Ya, cocok iki. Kalau kalian yang gratis itu, tapi